Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mustafa wa ala alihi ahli sidqi wa wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi addal amanah wa balaghar risalah wa nasahal ummah wa jahada fillahi haqqa jihadi. Amma ba'du, para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, kita mlebet teng ayat selikur dugi 3 dosa insyaallah. Saduginipun mangke halamanipun kalih likur, halaman kalih likur. Monggo kita sesarengan niyataken kanthi niat ibadah dumateng Gusti Allah, niyataken thalabul ilmi, niyataken pados ilmu, niyataken i'tikaf ugi, niyataken ibadah dumateng Gusti Allah. Kita maos surah Al-Fatihah lajeng donga raditu billah, lajeng kita maos surat Al-Haqqah ayat selikur dugi 3 dosa. Monggo kita dherekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fahuwa fi 'ishatir radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah. Kulu washrabu hani'am bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah. Ya laitaha kanatil qadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah khudhuhu faghulluh. Masya Allah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, nika tandhanipun panjenengan remen sanget maos Quran.
Masyaallah nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, wonten setunggaling kisah rikala salah setunggaling sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah peperangan. Dalam sebuah peperangan menika wonten ronda malam. Ronda malam. Naminipun hirasah. Hirasah menika ronda malam. Dados tiang kalih menika dikenjagi menjaga pasukan yang lain biarlah tidur. Ngoten nggih. Nah, kedah mekaten. Lajeng kekalihipun menika diundi siapa yang tidur dulu dan siapa yang menjaga dulu. Nah, ngoten nika. Lajeng kekalih menika undian nika. Lajeng undian nika ya udah saya yang jaga dulu. Sampean panjenengan yang tidur dulu. Ngoten nika. Supados mboten capek ngoten nika. Misalipun saking isya mau menawi dugi jam 12 menika bangun ngoten nggih. Setunggalipun sare. Nah, ingkang wungu yang tidak tidur menika kalih layah ngoten. Ningali napa naminipun menika langit ngoten niku. Ningali langit ngoten niku masyaallah indah sangat ngoten niku ciptaanipun Gusti Allah. Lajeng piyambakipun mekaten. Loh, kok aku cuma ndelok langit tok ngoten niku. Nek aku salat ketok luwih apik. Ngoten niku Bapak Ibu sekalian. Lajeng piyambakipun salat kalih rakaat. Kalih rakaat. Ning kalih rakaatipun para sahabat niku benten kalih awake dhewe. Nek awake dhewe karena sampun apal niku kalih menit mawon cekap. Nek para sahabat mboten Bapak Ibu sekalian. Pun apal niku. Para sahabat maosipun menika dangu ngoten niku. Sambil meresapi isinipun. Niku piyambakipun salat kalih rakaat menika dangu. Kula nate matur Mbak Unawi, contoh liyanipun menika Utsman bin Affan menika nate salat witir niku setunggal rakaat. Ning ingkang diwaos menika saking alif lam mim dugi Anas. Khatam Al-Qur'an setunggal dalu menika masyaallah nggih. Nika contoh mawon. Lah sahabat setunggal nika maos Quran asyik menikmati ngaten. Dilalah dipanah kali musuh. Wonten musuh dalu menika Bapak Ibu sekalian dipanah ngaten nika. Kenging mrikinipun. Ning piyambakipun menika mboten kraos. Dipanah menika mboten kraos Bapak Ibu sekalian. Nggih. Nah, dipanah mboten kraos Bapak Ibu sekalian. Dugi ping 3 panahipun. Masyaallah dugi panah ping 3 menika mun mboten kiyat lajeng piyambakipun menika salam salatipun lajeng gugah kancanipun menika. Aku ora kuat ngoten niku Bapak Ibu sekalian. Lajeng wungu kancanipun menika. Lajeng sanyang, "Loh, kamu kenapa? Saya kena panah 3 kali." Loh, kenapa enggak bilang dari panah pertama ngaten nika? Saya tidak ingin jawabipun. Saya tidak ingin kenikmatan saya membaca Al-Qur'an menika berhenti gara-gara kena panah. Ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Kados panjenengan niku maosipun Al-Qur'an pengen terus mawon ngaten. Sami Bapak Ibu sekalian niku. Berarti panjenengan niku remen sangat kali Al-Qur'an. Niku tandhanipun mekaten. Masyaallah. Nggih Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita lajengaken nggih. Kita lajengaken ayat selikur. Bismillahirrahmanirrahim. Fahuwa fi 'isyatir radiyah. Fahuwa lan piyambakipun fi 'isyatin dalam 'isyatin kehidupan radiyatin yang diridhoi. Ngaten. Bapak Ibu sekalian,
menika sakjanipun potongan kali ayat saderengipun. Kemarin kita bercerita tentang orang-orang yang pikantuk rapotipun menika dengan menggunakan tangan kanan. Ngaten. Orang yang menerima amalannya itu dengan tangan kanan menika senang sangat Bapak Ibu sekalian. Senang sangat. Bahkan dia itu pengen bercerita. Ha umuqra'u kitabya. Iki lo kitabku, iki lo rapotku. Ngaten niku bangga Bapak Ibu sekalian. Bangga. Fa huwa fi 'isyatir radiyah. Mangke nggih. Mangke piyambakipun menika wonten teng hidup teng isyah radiyah, kehidupan yang diridhoi. Ngaten. Ridho menika piyantun ingkang sami mawon, orang yang sama saja antara mendapatkan nikmat lan musibah menika tetap seneng. Panjenengan pirsani. Orang yang senang rikala mendapatkan nikmat nika pun biasa. Nggih. Pikantuk rezeki misalipun nggih. Biasa seneng wong entuk rezeki kok nggih. Seneng ngaten nika. Ning piyambakipun sami senengipun rikala pikantuk musibah. Saged panjenengan. Pikantuk musibah seneng. Niku ingkang disebut ridho. Ridho menika sami piyambakipun menika antawis nampi rezeki lan nampi musibah nika sami nika ingkang disebut ridho. Nggih. Wonten napa nggih misalipun mboten musibah mawon nggih. Mun Jawa pirang-pirang dina ngaten nika. Seneng napa mboten? Seneng nggih, alhamdulillah nggih. Mboten Jawa nggih seneng piyambakipun menika. Ning tiyang mriku menika wonten sik ngrundel ya. Udan terus ngaten nika. Nah, ngaten nika Bapak Ibu sekalian, tiyang ingkang seneng rikala napa-napa mawon peparingipun Gusti Allah nika ingkang disebut ridho. Ridho. Nah, saniki pirsani. Tiyangipun menika gesang lan dipun ridhoi kali Gusti Allah. Berarti menawi tiyangipun dipun ridhoi Gusti Allah, tiyang sae napa tiyang mboten sae? Mesti tiyang sae Bapak Ibu sekalian. Mboten mungkin tiyang ingkang mboten sae kok diripun ridhoi Gusti Allah, mboten mungkin. Menawi dipun ridhoi kali Gusti Allah, mlebet teng neraka napa surga? Pasti teng surgane Gusti Allah. Ini kok maksudipun. Nggih. Fahuwa fi 'isyatir radiyah, piyambakipun menika dipun ridhoi Gusti Allah, berarti piyambakipun teng surganipun Gusti Allah. Kita pirsani, kados pundi surganipun Gusti Allah menika? Nggih. Fi jannatin 'aliyah. Piyambakipun menika wonten teng surganipun Gusti Allah ingkang inggil. Masya Allah. Surga menika pripun to? Wonten Imam Bukhari ngendika, Innal jannata mi'atu darajatin. Surga menika wonten 100 tingkatan. Surga mawon wonten 100 tingkatan Bapak Ibu sekalian. Antawisipun tingkatan setunggal kali setunggalipun menika piyambakipun ngendika ma baina kulli darajatain kama bainas sama'i wal ard. Undagan-undagan ingkang 100 menika, 1 2 3 4 100 menika, antawis undagan 1 2 menika kados inggilipun menika kados bumi lan langit. Bumi lan langit niku pirang meter, Bu? Pinten 1000 meter nggih, masyaallah nggih pinten kilometer boten ngertos kula. Niku dados setunggal undagan mawon. Padahal wonten 100. Ada 100 ngendikanipun Kanjeng Nabi wonten ing Imam Bukhari menika. Hadis riwayat Imam Bukhari. Masya Allah. Lan tiyangipun menika aliyah. Aliyah menika tinggi. Wonten nggih madrasah aliyah
nggih. Madrasah tinggi, madrasah aliyah nggih. Bapak Ibu sekalian, kenapa disebutkan tinggi? Mbok surga nggih surga mawon ngaten nika. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Napa-napa mawon biasanipun menika sesuatu yang berada di ketinggian menika penuh kenikmatan. Setunggal misalipun panjenengan tindak teng gunung. Posisi di atas menika saged mirsani. Oh, melihat alam sekelilingnya. Sekeco Bapak Ibu sekalian. Enak. Posisi tinggi menika digambarkan seperti itu, penuh kenikmatan. Oh, bisa melihat. Nek teng ngandhap mboten. Tengandap mboten ninggat nginggil menika ketinggalipun nggih mboten sketsa, tapi kalau di atas itu akan merasakan kehidupan di bawah seperti apa. Kedua, jabatan tinggi menika biasanya penuh dengan fasilitas-fasilitas nggih, dengan fasilitas. Benten teng kandhap kali teng inggil menika benten Bapak Ibu sekalian. Nggih. Kados kula misalipun tukang sapu misalnya pun nggih. Kalau tukang sapu benten kali tiang-tiang ingkang punya kedudukan misalnya pun nggih, kedudukan beda fasilitas. Masya Allah, menika piyambakipun menika berada di dalam fasilitas ingkang inggil. Nika tiang ingkang nampi kitabipun menggunakan tangan kanan. Penuh dengan fasilitas Bapak Ibu sekalian, Masya Allah nggih. Kita pirsani malih nggih. Kados pundi? Qutufuha daniyah. Qutufuha menika buah-buahanipun menika gampil sangat dekat ngaten. Wonten teng riwayat menawi piyambakipun menika jumeneng kalau orang itu berdiri, buahnya itu bisa langsung diambil. Tapi kalau dia sedang duduk, dia juga bisa mengambil buahnya. Dan kalau dia berbaring nggih saged. Ngaten nggak saged Bapak sekalian. Jadi semua posisi napa mawon, apakah berdiri, duduk atau berbaring, buah-buahan itu saged gampang dipetik. Masya Allah. Niku fasilitas surga. Pengen mboten Bapak Ibu? Sampun daftarkan segera, hubungi nomor di bawah ini. Bapak Ibu sekalian, Masya Allah, menika surga Bapak Ibu sekalian. Semua kenikmatan nika momen nembe dipun gambaraken buah-buahan nggih. Qutufuha daniyah, posisinya itu disesuaikan dengan posisi orang tersebut. Apakah berdiri, apakah duduk, apakah berbaring, menika mengikuti. Nek awake dhewe mboten Bapak Ibu sekalian, teng mriki nika mboten. Badhe mendhet buah teng meja. Teng mriki nika harus melangkah dulu. Harus ada usaha dulu. Teng mriki mboten mangke Bapak Ibu sekalian. Karena usaha menika wontenipun teng donya. Usaha itu adanya di dunia. Nggih. Jadi tinggal menikmati mawon. Tinggal menikmati mawon teng surga menika tanpa usaha. Masya Allah. Mila Bapak Ibu sekalian, sangunipun menika usaha teng mriki. Sangunipun menika usaha teng mriki. Jadi usahanya apa Pak Jamal? Usahanya dengan ibadah, dengan amal soleh, atau nikah Bapak sekalian, supaya mendapatkan qutufuha daniyah, mengambil buahnya itu sesuai dengan posisi kita, Masya Allah. Lajeng napa Bapak sekalian, mangke dipun persilahkan oleh para malaikat, kulu washrobu hani'am bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Wonten teng ayat 24. Kulu wasyrabu, makan dan minumlah, hanian dengan sedap, dengan napa naminipun menika penuh kenikmatan nggih. Bima aslaftum fil ayyamil khaliyah,
karena amal yang telah kamu kerjakan pada hari-hari yang lalu. Bapak Ibu sekalian yang ingkang kula hormati, makan minum menika wonten makanan eco, ada makanan yang enak, menawi suasananipun boten enak menika dados boten nikmat. Tidak nikmat Bapak Ibu sekalian. Cobi pirsani Bapak Ibu sekalian, misalipun panjenengan jagong manten, misalipun nggih, dumateng para hadirin sumangga dipun rahapi. Ngaten niku bahasanipun alus Bapak Ibu sekalian. Nikmat napa boten daharipun? Nikmat Bapak Ibu sekalian. Tapi misalipun makanannya nikmat, tapi perintahnya mboten nikmat. Mangano ngaten niku. Misalipun niku nyun sewu nek kasar. Mboten nikmat Bapak Ibu sekalian, mboten dados nikmat. Padahal yang disuguhkan itu makanannya enak-enak semua, tapi perintahnya enggak nikmat, enggak enak, dados mboten nikmat. Mboten nikmat. Jadi mboten nikmat. Niku Masya Allah, kulu washrobu monggo. Ngaten niku dahar, monggo ngunjuk. Ngaten niku Bapak Ibu sekalian, dados nikmat. Nggih, dados nikmat. Ngaten niku. Kulu washrabu haniman, dengan sedap. Ngaten niku. Kenapa dia disuruh menikmati? Karena bima aslamtum fil ayyamil khaliyah. Karena dia melakukan amal-amal rikala gesang tentunya fil ayyamil khaliyah. Riyin saderengipun meninggal, saderengipun pejah menika piyambakipun sampun ngempalaken sangu ngoten niku Bapak Sanan. Ngempalaken sangu cara ibadah, tindak pengaosan, tadarus, tahajud, lajeng salat duha, lajeng infak. Napa mawon niku kempalanipun napa nggih awake dhewe menika ngempalaken kesaenan-kesaenan mangke monggo dahar, monggo ngunjuk. Mangke teng ayat sak sampunipun menika benten tiang-tiang ingkang kualianipun nggih. Nika dados masyaallah menika beberapa kenikmatan untuk orang-orang yang menerima kitabnya biyamini, dengan tangan kanan, dengan tangan kanan penuh dengan fasilitas. Kita pirsani kewalianipun ayat kau pinten niki selangkung. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah. Wa amma man, adapun orang utia yang didatangkan kitabahu rapotipun, kitabipun bishimali, dengan tangan kiri. Fayaqulu, dia akan berkata ya laitani, andaikan tahu begini aku, lam uta kitabiyah, tidak usah menerima kitab itu. Mboten purun Bapak Ibu sekalian. Kita bersani. Kula ambali kula wingi. Orang yang menerima catatan amalnya dengan tangan kiri menika wonten kalih. Kala wingi sampun nggih. Satu menika tangan kirinya menika nyun sewu ke belakang atau nika. Menunjukkan kehinaan dirinya sakjanipun. Dipaksa mboten saged Pak Jamal si tengen menika mboten saged apa. Mboten saged kiwa mawon ngaten nika setunggal dengan cara seperti ini. Yang kedua, tangan kiri ini pun menika nyubles mlebet mriki Bapak Ibu sekalian, blus ngaten nika. Kata sulapan nika. Lajeng tembus mriki. Tembus mriki, lajeng nampi naudzubillah. Bukan hebat, senes hebat, ning piyambak iki sakit. Sakit Bapak, plus ngaten nika. Bishimali, dengan tangan kirinya. Masya Allah nggih. Lajeng piyambakipun kados pundi?
Fayaqulu, dia berkata, ya laitani lam uta kitabiah. Kita bersani. Ya laitani, jika aku tahu demikian, lam uta kitabiah, mboten rasa tiang sing rapotipun abang-abang riyen zaman cilik nika nggih. Sakniki ra mboten rapot abang. Menika sik setunggal wau seneng pengen ditutuk iki lho apik banget rapotku. Oh iki delok tontonan ngaten nika Pak. Ning tiyang ingkang kewalikanipun menika rapote elek-elek nika. Nika piyambakipun nika nek menawi nampi mawon ngaten niki Bapak Ibu sekalian. Awon. Abang bahasa Indonesia abang Ibu nggih. Napa mawon abang ngaten niku? Mboten kelihatan melihat mawon ketinggal jijik. Enggak mah aku. Lam uta kitabiah. Ngaten niku Bapak Ibu sekalian, tidak mau menerima amalnya sendiri, catatan amalnya sendiri. Wonten sik ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Janipun riyin nek awake dhewe sekolah atau kita punya anak si ndamel rapot nika aslinipun sinten? Bu guru, Pak guru, napa larenipun? Larenipun Bapak Ibu sekalian. Anaknya itu sendiri yang membuat. Ning ingkang nulis menika Pak guru Bu guru. Gitu. Bu guru Pak guru menika namung nyerat kemawon. Oh, biasane ngaten niki bocah niki oh niline apik. Ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Oh, anak ini kok rajin belajar. Oh, anak ini kok salatnya rajin misalipun bijinipun sae-sae Bapak Ibu sekalian. Yang membuat itu anaknya sendiri, yang menuliskan Pak guru Bu guru. Ngaten niku. Kita nggih mekaten Bapak Ibu sekalian, ingkang ndamel menika kita sedanten. Ning ingkang nyatet seratanipun malaikat. Dados yang membuat itu baik atau tidak baik menika nggih kita sedanten. Ada yang baik, ada yang tidak baik. Menika awake malaikat namung nulis kemawon, ngempalaken sesuai KKM napa mboten cara sakniki nggih. Masyaallah nggih. Nah, piyambakipun menika mboten purun. Oh, rapotku kok jelek, lam uta kitabiah, enggak usah deh. Enggak usah nerima. Lha pripun? Riyin menika hidup di dunia sekarang tidak mau menerima catatan amalipun. Pripun ngaten nika nggih. Nah, kita bersani walam adrima hisabiyah. Nggih. Walam adri sehingga aku tidak mengetahui bagaimana perhitunganku. Kalau wingi sampun kitabiah menika aslinipun kitabi nggih. Hisabiyah aslinipun hisabi ditambah ha. Kitabiyah, hisabiyah untuk menunjukkan napa nggih? Napa naminipun nika memberikan keagungan. Kitabiyah gitu. Ada orang yang ingin menunjukkan iki lho, ngaten nika. Ini cara Arab menggunakan huruf H. Pirsani teng akhir ayat 25 dan 26 hanipun wonten titikipun. Karena menunjukkan itu H untuk menunjukkan kebesaran, kehebohan ngaten nika. Kitabiyah, hisabiyah ngaten nika nggih. Tiyang Arab menunjukkan kebesaran sesuatu itu dengan huruf H atau bunyi H. Ngaten nika. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, tiyang ingkang sae menika kala wingi ngendika inni dzanantu anni mulaqin hisabiyah. Menawi tiyang ingkang mboten sae walam adri ma hisabiyah. Tiyang ingkang sae menika karena saya yakin besok itu nanti akan ada perhitungan. Jika tiang yang tiang ingkang boten saya tidak tahu besok itu mau dihitung. Ngaten nika. Boten percaya kali hari akhirat. Piyambakipun menika tidak tahu nanti besok itu akan dihisab. Boten mangertos
atau sengaja tidak mau mengerti, tidak mau tahu tentang perhitungan akhirat. Naudzubillah min dzalik. Walam adri ma hisabiyah. Masya Allah. Menarikipun, ya laitaha kanatil qadiyah. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Andaikan seperti ini, kanatil qadiyah. Napa niki namanya? Itulah yang menyudahi segala sesuatu. Bapak Ibu sekalian, tiang-tiang ingkang boten nampi kitabipun menika, karena dia itu tidak pernah tahu bahwa besok itu akan dihisab. Piyambakipun menika menyesal dan mereka itu berharap mati, berharap meninggal di akhirat. Padahal teng akhirat menika pun boten wonten kematian malih. Penginipun mati. Penginipun mati. Teng akhirat menika pun boten wonten kematian. Tidak ada, boten wonten woro-woro teng surga menika woro-woro boten wonten. Telah meninggal dunia. Bapak ini boten wonten punan. Boten wonten. Teng neraka nggih boten wonten Bapak Ibu sekalian. Sudah tidak ada kematian, ning piyambakipun menika pengin mati. Ya laitaha kanatil qadiyah. Pengin meninggal saat melihat rapotnya jelek. Mungkin apa mboten? Mboten mungkin. Mboten mungkin pengen meninggal saat itu. Mboten mungkin. Mboten mungkin menika bahasa Arabipun ya laita. Laita. Niko laita menika keinginan yang tidak mungkin dilakukan. Menika namanya laita. Ya laitaha kanatil qadiyah. Kita bersani Bapak Ibu sekalian. Ada dua dalam istilah bahasa Arab menika. Keinginan ingkang saged dipun penuhi niko naminipun la'alla. Saya tuliskan untuk pengetahuan kita. Nyun sewu. Asring nika nggih Bapak Ibu sekalian, la'allakum tattaqun ngaten nggih misalipun nggih. Niki saking kata la'alla. Setunggalipun laita. Menawi la'ala keinginan yang bisa tercapai. Keinginan yang bisa tercapai. Ini naminipun la'ala. Laita keinginan yang tidak mungkin tercapai. Contoh, la'allakum tattaqun nggih. Itu donga Bapak sekalian. Ya Allah, mudah-mudahan kami bisa menjadi orang yang bertakwa. Mungkin apa mboten? Mungkin. Keinginan ingkang saged tercapai. Nggih. Nyuwunipun kita teng nika nggih surat Al-Baqarah 183, la'allakum tattaqun, surat tentang puasa. La'alla ini bisa tercapai Bapak sekalian. Ning laitani kuntu turaba. Ya Allah, nek ngaten niku mending aku jadi lemah wae. Saged napa mboten? Mboten saged. Keinginan yang tidak mungkin tercapai. Menika disebut laita. Laita. Niki sami, nek ngaten niki mending aku mati wae. Mending aku mati saja. Ning posisinipun sampun teng akhirat. Saged napa mboten? Mboten saged. Niku naminipun laita. Nah, ngaten Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Sedih ya sedih, menyesal nggih menyesal. Piyambakipun serba tidak karuan ngaten nika. Ya laitaha kanatil qadiyah. Nek ngaten niki mending saat niki kula mati mawon. Ngoten niku nyuwunipun Bapak Ibu sekalian. Tapi tidak mungkin, tidak mungkin.
tiang-tiang ingkang ngaten niki Bapak Ibu sekalian, pengin mati di akhirat, biasanipun menika piyambakipun menika sing paling diwedeni teng donya menika mati. Rikala di dunia, saat hidup di dunia, dia itu orang yang paling takut mati. Orang yang takut mati. Teng mriki wonten tiyang ingkang ajrih kali meninggal. Wonten toh? Nek tiyang soleh mboten wonten Bapak Ibu sekalian. Berarti Bapak Ibu siap pecah. Harus mati Pak. Mau tidak mau tetap meninggal, tetap meninggal. Tetap meninggal Bapak Ibu sekalian. Ditenggo mboten ditenggo tetap pecah gitu. Mboten nem mboten sepuh tetap meninggal Bapak Ibu sekalian. Ning wonten tiyang ingkang wedi mati. Wedi mati. Karohiyatul maut. Takut kepada kematian. Oh nek aku mati piye yo, nek aku mati piye? Ngaten niku wonten Bapak Ibu sekalian. Ning mboten tiyang mriki. Tiyang mriki. Tiyang putih-putih ngoten. Nah, tiyang ingkang karohiyatul maut teng dunya menika orang yang takut mati ketika di dunia itu nanti dia itu minta mati. Nanti dia akan minta mati ketika sudah di akhirat. Mboten mungkin. Rikala teng dunya niku pengen wedi mati, teng mriku pengen mati. Malah kewalianipun. Malah kewalianipun Bapak Ibu sekalian. Dan itu laita, tidak mungkin. Laita, nggih. Tidak mungkin Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati menika ingkang disebut orang yang karohiyatul maut, takut dengan kematian. Wonten tiang-tiang ingkang ditanya, mati itu kan pasti, ya pasti. Kalau misalkan mati hari ini, panjenengan siap? Tidak siap Pak. Terus siapnya kapan? Siapnya kapan? Pertanyaan itu ditanyakan 5 tahun yang lalu, jawabannya belum siap. Pertanyaan itu 5 tahun sebelumnya tidak siap. Tadi mboten sing siap. Kedahipun kita menikah siap kapanpun waktunya kematian akan mendatangi kita. Tidak kenal usia, tidak kenal sakit atau tidak sakit tetap mati. Kecil atau besar tetap mati. Tetap mawon Bapak Ibu sekalian. Jadi tidak ada yang perlu ditakutkan sebetulnya. Kalau kita siap. Kalau kita siap didatangi malakal maut, malaikat kematian. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, menika penyesalan yang sangat dalam bagi orang-orang yang menerima kitabnya amal dengan tangan kiri. Kita lihat lagi. Ma aghna anni maliyah. Ma aghna anni maliyah. Ma tidak, aghna berguna, anni bagiku, maliyah hartaku. Nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, dia akan mengatakan ma aghna anni maliyah karena sesungguhnya dia ketika hidup di dunia itu semua serba cukup. Harta bisa untuk menyelesaikan masalah di dunia. Nggih. Nopo misalnya pun mau tumbas nopo ada hartanya bisa terbeli ngaten nika. Mangke teng akhirat mboten kanggo. Tidak akan terpakai. Sinten mawon ingkang sugih sak sugih-sugihipun niku harta tidak akan pernah bermanfaat. Nggih. Niku
wonten tiang-tiang Quraisy riyin menika teng setunggaling riwayat menika. Tiang ingkang sugih di zaman Quraisy menika badhe nyogok malaikat. Badhe nyogok malaikat Bapak Ibu sekalian. Badhe nyogok malaikat dengan kekayaannya. Dengan kekayaannya supaya dia bisa masuk surga. Ngoten nika Bapak Ibu sekalian, Masya Allah. Mereka mengira harta itu nanti sampai ke akhirat, sampai ke akhirat. Mboten nggih. Ma aghna anni maliyah, mboten, tidak akan pernah bermanfaat sampai ke akhirat. Sampun dugi teng kuburan mawon. Harta itu hanya sampai mengantarkan kita sampai ke kuburan. Nggih. Apa contohnya? Kain kafan. Kain kafan itu dibeli dari harta kita. Niku mawon Bapak Ibu sekalian, yang punya cincin emas dicopot, yang punya nopo mali semuanya itu tidak bisa, tidak boleh bahkan menggunakan. Nek tiang sugih menika kain kafane sing sae, ini mboten angsal, mboten kenging. Semua itu menggunakan saringan tahu, nggih Pak. Semacam saringan tahu menika niku mawon Bapak Ibu sekalian. Teng Islam mekaten, di Islam seperti itu. Karena itu kain kafan hanya untuk menutupi aurat. Hanya untuk menutupi aurat. Ketika lahir tidak menggunakan pakaian sama sekali, maka pulang pun tidak menggunakan pakaian kecuali yang menutup aurat mawon. Untuk menutup aurat fungsi ini pun kain kafan menika. Orang kaya, orang miskin hanya diantarkan hartanya itu sampai ke kuburan mawon. Punya motor, punya mobil, punya rumah, mboten mlebet teng kuburan. Mboten mlebet teng kuburan gitu. Sudah sampai di situ saja, nggih. Bahkan yang punya istri, istrinya cantik, yang punya suami, suaminya ganteng, menika ditawari, kamu mau ikut ke kuburan? Ikut ke kuburan, mau masuk dipendem, mboten purun. Katanya kamu cinta. Ini kan mboten purun Bapak. Masya Allah. Jadi semua kehidupan dunia ini kan lepas. Kehidupan di dunia itu semua tidak akan dibawa. Akan ada yang dibawa satu. Kalau ada tiga, yang satu itu adalah amal soleh. Amal soleh mawon ingkang dibeto Bapak Ibu sekalian, yang masuk kemudian mengiringi kita menika namung amal soleh. Istri, harta benda napa mawon pulang ke rumahnya masing-masing. Terus kemudian amal soleh niku ingkang nemani kita. Amal soleh Bapak Ibu sekalian, nggih. Ma aghna anni maliyah, tidak bermanfaat harta yang dimiliki, yang aku miliki. Napa mali? Halaka anni sultaniyah. Halaka. Napa naminipun menika? Hancur, nggih. Anni bagiku sultaniyah, kekuasaanku, nggih. Halaka menika hancur, hilang. Napa malih menika pecah, nggih. Anni sultaniyah, kekuasaan. Yang dulu mungkin punya jabatan, punya kedudukan sosial, yang jadi kedudukan tertentu, Pak Camat, Pak Lurah, Pak Bupati, Pak Presiden dan sebagainya, tidak akan pernah dibawa jabatan itu. Dume dadi pejabat, mangke teng akhirat kita jadi pejabat. Mboten. Tidak akan pernah jabatan itu dibawa sampai ke akhirat. Teng dunya disenengi tiyang misalipun dihormati, belum tentu teng akhirat gitu dihormati Bapak Ibu sekalian. Nggih. Amal mawon. Milo jagi Bapak Ibu sekalian, jagi menjaga amal kita itu tetap berpahala. Dengan cara apa? Dengan cara menanamkan keikhlasan. Amal ingkang ikhlas keranten Gusti Allah. Menika ingkang menemani kita mangke teng Masya Allah nggih teng akhirat menika. Halaka anni sultaniyah. Nggih.
Lajeng pungkasan mbok menawi. Khudhuhu faghulluh ayat 3 dosa. Khudhuhu faghulluh. Lajeng Gusti Allah ngendika tangkap. Masya Allah. Khudhuhu faghulluh lajeng taleni. Ditaleni. Masya Allah. Masya Allah. Perintahipun Gusti Allah menika ngeri bagi orang-orang yang seperti itu. Khudhuhu tangkap, pegang. Khud itu mengambil sebetulnya nggih. Wa ghullu, ghullu menika mekaten. Ghullu menika mekaten. Astanipun menika teng mriki. Teng mriki. Lajeng mangke ditaleni Bapak Ibu sekalian. Talinipun menika ngangge rantai. Talinipun manggo rantai. Mangke wonten teng ayat lajengipun rantainya panjangnya seberapa? Sab'una dhira'a. Sab'una dhira' menika setunggal mengaten. Sab'una menika 70 mekaten. 70 mengaten. Dados nek semanten itu setengah meter, dados 70 menika 35 meter talinya. Kinten-kinten nika. Nika. Ning tanganipun sinten? Nek Imam Qurtubi insyaallah niku tanganipun malaikat. Mboten tangan manusia. Nek tangan manusia ndak semanten. Nek tangan malaikat. Malaikat menika sirahipun teng langit, lajeng sukunipun teng bumi. Ini pinten meter? Niku ditali Bapak Ibu sekalian, tali, Masya Allah. Orang yang seperti itu faghulluh dan dia tidak bisa apa-apa. Glondonganipun rantai tak mekaten. Ngaten nggih Bapak Ibu sekalian. Rantai ngaten niki. Rantai ngaten niku. Sak glondong nggih napa nggih? Sak glondong menika isinipun menika sedaya wesi teng donya dikempalaken dados sak glondong mawon. Dados mengko sak glondong ngaten niki glondong ngaten niku nggih naleni tiyang sik ngaten niku. Naudzubillah min dzalik. Panjangipun panjang sak astanipun malaikat. Astanipun malaikat. Napa Bapak Ibu sekalian, kenapa digambarkan seperti itu? Karena Gusti Allah pengen memperlihatkan bahwa siksa orang yang seperti itu berat. Siksa orang yang menerima amal solehnya, menerima buku amal catatannya dengan kiri itu berat. Kenapa dia berat seperti itu? Karena mboten-mboten amalipun tentunya. Mboten-mboten amal solehipun. Wonten teng riwayat lintunipun menika orang-orang yang menerima dengan tangan kiri menika wonten catatanipun menika kemudian disampaikan ini catatan amalmu. Loh, mana kebaikanku? Ngaten nika. Lajeng Gusti Allah ngendika, kebaikannya sudah aku hapus. Karena kalah kali maksiatipun. Naudzubillah. Kalah Bapak Ibu sekalian. Dihapus ngaten nika. Kali Gusti Allah. Wonten teng tafsir napa kula kesupe ngaten nika. Masya Allah. Tiang ingkang nampi dengan tangan kanan juga sama nanti akan mendapatkan mana amal perbuatanku, ini amal perbuatanku dan sudah aku gandakan menjadi lebih banyak. Ngendikanipun Gusti Allah. Tiang ingkang sae menika mangke dilipat gandakan Bapak Ibu sekalian. Tiang ingkang awon menika malah dihapus. Karena ketutup kali amal mboten saenipun Bapak Ibu sekalian. Naudzubillah min dzalik. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nika khudhuhu tangkap dia. Nggih, cekel. Faghullu lajeng dibelenggu menika tangannya tidak bisa apa-apa, atau nika terus ditali dengan menggunakan tali rantai. Masya Allah nggih. Naudzubillah min dzalik nggih. Masya Allah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, dados penting bagi kita itu adalah
untuk mengumpulkan amal-amal kesaenan. Napa mawon Bapak Ibu sekalian? Misalipun Bapak Ibu menika anggap ingkang ageng mawon salat tahajud, zakat, infak ngaten nika. Lah tiyang ingkang boten saged kados pundi? Ingkang alit-alit mboten napa-napa. Nggih. Apa yang paling kecil misalkan mengambil paku dari jalan. Disingkirke menika bagian iman ingkang paling alit menika. Nika sae sangat Bapak Ibu sekalian diambil ngaten nika, disingkirke maksudipun nika sae, masyaallah. Ning nek menawi rutin kathah ngaten nika, masyaallah sae sangat menika. Nggih. Masyaallah. Salah satu yang hebat menika, salah satu yang hebat lagi menjadi amal soleh panjenengan kita sedaya menika pados ilmu. Pados ilmu Bapak Ibu sekalian. Ngaten-ngaten iki Bapak Ibu menika dibandingke kalih tiyang ingkang salat dalu dugi subuh menika kalah. Langkung abot pados ilmu ngaten nika Bapak Ibu sekalian. Langkung abot daripada orang yang bersujud salat dari mulai isya sampai subuh. Napa naminipun menika belajar satu bab satu masalah mawon melebihi daripada orang yang ibadah berzikir semalam suntuk menika. Masya Allah. Terus pados ilmu menika nek wonten pengawasan monggo mangrawuhi wonten hari apa kok Bapak Ibu sekalian kathah napa pahalanipun. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, masih ada waktu Pak Bargi? Masih ada waktu. Mbak menawi wonten pertanyaan. Monggo. Ada pertanyaan? Ada berapa menit Pak Bargi? Masih gangsal menit, masih panjang. Monggo. Kalau misalnya imbang antara kesalahannya dengan kebaikannya. Nggih. Itu rapatnya di mana? Iya. Baik. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, wonten ingkang disebut al-a'raf. Mangke al-a'raf menika tiyang ingkang kinten-kinten sami. Al-a'raf menika wonten teng surat al-a'raf mangke dipun jelasaken tempat yang tinggi. Tempat yang tinggi a'raf. Piyambakipun menika mboten saged mlebet teng surga wonten teng perbatasan. Wonten perbatasan Bapak Ibu sekalian, perbatasan. Tapi dia tidak bisa masuk surga. Nggih. Tapi dia juga posisinya itu tidak di neraka. Tidak di neraka. Ngoten nika disebut al-a'raf. Mangke insyaallah kapan-kapan kita bahas tentang surat al-a'raf sekedhik nggih. Nah, antara kebaikan dan keburukannya kira-kira sama. Ngaten. Wonten tiyang ingkang ngendika mekaten, ya hidup di dunia itu kan untuk senang-senang. Ya seimbang lah. Salat ya jalan, maksiat ya jalan, STMJ. Salat terus, maksiat jalan. Ngaten nika. Biar seimbang Pak Jamal ngaten nika. Ingkang ngaten nika menika mboten disebut seimbang. Bukan disebut seimbang. Ingkang disebut seimbang menika bibar nglampahi salat menika nglampahi perbuatan sae malih menika naminipun seimbang. Tapi menawi bibar nglampahi salat lajeng maksiat nika naminipun tekor. Nika naminipun tekor Bapak Ibu sekalian. Entek-entekan mangke Bapak Ibu sekalian. Bar salat kok nglampahi maksiat berarti salatnya mboten kanggo gampanganipun mekaten. Nah, mangke insyaallah kapan-kapan kita bahas sekedhik nggih tentang posisi ingkang tiyang ingkang a'raf menika. Tempatnya tempat tinggi tapi dia juga kesulitan masuk sana dan dia juga repot mangke. Nggih. A'udzubillahi min dzalik. Termasuk mboten tiyang sae menika. Mboten sae menika. Ya mosok tengah-tengah mboten bisa menikmati, tidak bisa menikmati. Sementara makaten jawabanipun Bapak. Insyaallah kapan-kapan mangke kita bahas malih. Nggih. Monggo. Nggih.
Wonten malih Bapak Ibu monggo. Cekap nggih. Tapi ning tadi tasih wonten Pak. 2 menit lagi. Kesimpulan mawon Bapak Ibu sekalian. Surat Al-Haqqah menika mangwaos setiap hari 11 ayat. Silahkan baca nggih surat Al-Haqqah menika 11 ayat. Nanti akan melindungi kita dari Dajjal. Nih, dari Dajjal. Niku hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sami kalih panjenengan maos surat Al-Kahfi dinten Jumat. Nggih. Menawi Al-Kahfi cukup panjang 110 ayat ya. 110 ayat panjenengan waos mawon sonten saderengipun malam Jumat napa Jumatipun menika sae. Menawi Al-Ahqaf malahan Al-Haqqah masyaallah. Al-Haqqah menika 11 ayat mawon. Lebih pendek nggih. Lan ayatipun pendek, Pak. Al-Haqqah pendek. Mal Haqqah wa ma adraka mal Haqqah. Pendek-pendek Bapak Ibu sekalian. Itu 11 saged nggih. Nggih. Tidak ditentukan teng hadisipun menika melindungi kita dari fitnah Dajjal. Dari fitnah Dajjal menika naudzubillah Bapak Ibu sekalian, Dajjal menika digambarkan sebagai sosok pribadi yang sangat luar biasa. Semua orang itu kepencut kali piyambakipun. Tertarik dengan dia juga bisa memberikan sesuatu napa-napa mawon saged. Sinten singgang mboten kepencut kali Dajjal. Nah, ngaten niku berat. Kehidupan mangke menjelang kiamat niku berat. Perlindungan salah satunya itu dengan surat Al-Haqqah menika. Nggih. Mengaten Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, dugi ayat menika nggih kita insyaallah lajengaken minggu depan. Kita pungkasi kanthi wawasan hamdalah lan doa kafaratul majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.